Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi washabbi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar rasulullah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Rabbana iftah bainana wa bain qawmina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Futuhal 'arifin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Babu tahrimi wasli syari. Utawi iki kubab diharamkannya nyambung rambut kelawan rambut. Wal wasmi lan gawe andeng-andeng, termasuk gawe andeng-andeng yang gawe tato. Wal wasri lan mangur untu. Di unto itu dikerok, dilandepno atau di senggangno. Itu termasuk al-washr. Wa huwa utai washr iku tahdidul asnani. Itu isnani loh ya, asnani. Asnani itu jamak daripada sinun. Sinun, sinnani, asnanun. Maknane piro-piro untu. Sinun itu maknane untu siji, sinnani dua untu, asnani tiga untu. Ke atas. Biyen kula gada kanca rek wedok jenenge asnani. Awake lemu. Kakek nuntu. Wawa tahdidul asnani utawi mangur iku tahdidul asnani ngelandepno piro-piro untu. Kalau zaman sekarang ya anu tidak pangur, kalau sekarang tidak pangur, tapi kalau zaman sekarang itu pasang apa jenenge kawat gigi. Ini beda dengan pangur. Kawat gigi no enggak apa-apa, itu merapikan saja. Qala Allahu taala, qala dawu sapa Allahu taala, Gusti Allah taala. Iyad'una min dunihi illa inatha wa iyad'una illa syaitanan marida la'alahu Allah wa qala la'attakhidanna min ibadika nasiban مفروضا ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله إن يدعون إن نفيا tidak boten in syartia yang mananya lamun boten, tapi in itu in nafia. Iya da'una, tidaklah mereka orang-orang kafir menyembah min dunihi sangking liyane Gusti Allah. Ora-ono mereka orang-orang kafir menyembah maring liyane Gusti Allah illa inathan kejobo ing berholo-berholo kang wedok lata uza. Mana ini hukumnya wedok. Wa iya da'una, dan tidaklah mereka menyembah illa kecuali syaitanan ing syaitan maridan kang lacut, maridan kang ugal-ugalan. Jadi maridan itu maknanya wong sing ugal-ugalan. Marit kalau pakai dal itu orang yang ya tadi ugal-ugalan. Sakar pede.
La'anahu Allah. La'ana mesti melaknat hu ing setan siapa Allahu Gusti Allah. Gusti Allah mesti melaknat setan. Wa qala lan ngucap sapa setan la'attakhidanna yakti teman-teman bakal mengambil sapa ingsun min ibadika saking pira-pira hambamu ya Allah nasiban ing bagian mafrudon kang den pastekaken. Ini sumpah ning ngarepe Gusti Allah, Gusti sungguh benar-benar kami akan mengambil bagian dari hamba-hambamu itu, yaitu bagian yang tertentu yang bisa aku gunakan untuk menjerumuskan hamba-hambaku, mengambil kesempatan, mengambil bagian yang apa jenenge setan bisa menjerumuskan umat manusia. Carane iki wala udillannahum lan bakal nyesatno temen sapa ingsun setan hum eng mereka, mereka ini adalah ibadallah, hamba-hamba Allah, manusia. Aku sesatkan mereka, tak suruh menyembah berhala. Wala umanniyannahum, lan sungguh teman-teman, aku bangkitkan angan-angan mereka. Sehingga pikirannya tidak pernah kepadamu ya Allah. Atau kepadamu kelihatan yang ibadah, tapi angan-angannya bukan ingin ridhomu, tapi angan-angannya terhadap apa yang akan diberikan pada mereka. Nah ini, berarti apa jenenge iku? Kalau di apa jenenge? Dalil falihin wala umanniyanahum, dia dibangkitkan angan-angannya oleh setan. Itu maksudnya mereka melakukan ibadah taat tapi tetap terus melakoni maksiat. Itu kategori wala umanniyan yanau, dibangkitkan angan-angan mereka. Mereka angan-angan surga, angan-angan selamat, tapi mereka tetap melakoni maksiat. Ini dibangkitkan. Itu jenenge STMC, sholat terus, maksiat yo jalan. STMC itu termasuk bagian daripada apa, angan-angan yang dibangkitkan oleh setan. Wala amurannahum lan yakti bener-bener perintah sapa ingsun setan hum ing mereka, mereka umat manusia diperintah ngelakoni maksiat. Fala yubattikunna, maka sungguh mereka, fala yubattikunna, maka sungguh mereka hamba-hamba Allah benar-benar akan menyigar, memotong adzanal an'am ing pira-pira kupinge binatang ternak. Ana apa jenenge unta kupinge disuwek sebagai pertanda ini hewan ini tidak boleh dipangan, tidak boleh disembelih dan lain sebagainya. Wala amurannahum lan yakti teman-teman perintah sopaison setan hum eng mereka umat manusia. Fala yughayyiruna, maka benar-benar mereka hamba Allah ini manusia merubah khalqallahi eng apa iku mau gaweane Gusti Allah, eng ciptane Allah, ciptane Gusti Allah. Atau khalqallahi maknane aidinallah, agamane Gusti Allah. Sehingga terjadi perubahan gawean dengandeng. Kemudian apa jenenge niku gawe tato, awak ape-ape digambar. Awak mulus-mulus tambah dicet. Itu adalah termasuk di sini adalah fala yughayyiruna khalqallah. Itu bagian daripada hal yang dilarang oleh Allah. Bagian perbuatan dosa karena merubah ciptaannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Di sini tekanan yang terakhir ini fala yughayyiruna.
anna khalqallah, maka mereka benar-benar akan merubah gaweane Gusti Allah, ciptaane Gusti Allah, termasuk itu adalah al-washmu, apa mentato awak, gawean dengandeng dan lain sebagai sampeyan ndak usah kepengin ganteng ya Rano Karno gawean dengandeng ora usah. Sampeyan wis ganteng kabeh, cek beda karo Rano Karno. Ngono lho. Jadi ora usah di apa jenenge iku mau dipadha-padhan. Ya sudah itu nikmati saja. Wan Asma saking Asma radhiyallahu anha diwayatkan saking Asma radhiyallahu anha anna imra'atan sak temene seorang wanita iku sa'alat matur atau tangklet tanya sapa seorang wanita annabiyya ing Kanjeng Nabi, ada seorang wanita matur berkonsultasi terhadap Kanjeng Nabi. Faqalat mongko dawuh sapa seorang wanita tadi lo, ini penting. Nanti kalau ada apa-apa konsultasi itu penting. Jangan main sakar bede, jadi konsultasi. Matur dari Kanjeng Nabi seorang wanita tadi berkonsultasi kali Kanjeng. Berarti Kanjeng Nabi adalah seorang konsultan. Yo Nabi, yo pimpinan seorang konsultan itu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seorang wanita tadi matur dari Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, inna benati sesungguhnya putri kulo, anak wedok kulo, iku asobat telah menimpa ha ing ibnati, apa semenimpa al hasbatu loro panas tipes, loro panas sing temenanan kuti tipes. Kanjeng Nabi ngapunten menawi kula parang matur bilih kula gadah putri wayu Kanjeng Nabi, tapi kenging kena penyakit tipes, tapi sakniki pun waras. Tapi lah niki gara-gara tipes Kanjeng Nabi fatamar roko mongko padha rontok brodol apa syaruha rambut kepalanya. Sirah ini ku gundul Kanjeng Nabi, sirah ini ku rambutnya kata sembrodol ngantes endek nani, pandai sekali utawa jarang-jarang ngarang-ngarang. Lawa ini sak temene ingsun Kanjeng Nabi iku zawat tuka badhe ngrabekno sapa ingsun ha ing anak wedok kula. Lah kula niki badhe ngrabekno anak wedok kula, menawi kula matur Gusti menapa pareng afa ufasilu punoptotoh pareng kulo menyambung rambuti fihi yang dalam rambuti anak kulo, apakah boleh kulo nyambung fihi yang dalam rambuti anak kulo sing kengeng penyakit apa nama tipes sing atas rambuti rontok, menapa pareng Kanjeng Nabi. Fakola mongkot dawus sapa Kanjeng Nabi, la'anallahul wasilata wal mausulah, la'ana melaknat sapa Allah Gusti Allah al-wasilata ing wong wadon kang nyambung rambut. Iki nek kenek karo apa jenenge wong sing anti tawasul. Iki ustad iki ngawur, ustad-ustad di Malang itu pernah ada ustad di Malang kemok mergo anti nih karo tawasul. Niku tawasul yang sebenarnya ada pakai sin, dianggap itu pakai sot tawasul, tawasola. Niku akhirnya ngawur, akhirnya ini di menjadi dalil. Niku la'anallahu pasti melaknat sapa Allah Gusti Allah melaknat alwasilata ing wong kang tawasul. Lho ngono. Walalah kacau ae. Saking gak senenge karo tawasul iku kebablasan. Padahal wasilah temriki maknane wong wedok sing apa jenenge iku mau menyambung rambut. Menyambung rambut dengan rambut.
La'anallah, muga-muga melaknat sapa Allah Gusti Allah al-wasilata ing wanita kang nyambung rambute wal mausulata lan wong wedok sing disambung rambute. Wanita sing nyambung ya dilaknat, sing disambung rambute dengan rambut ya dilaknat. Muttafaqun alaih. Wa fi riwayatin lan iku ing dalam suatu riwayat al-wasilata wal mustausilah, boten mausulah tapi mustausilah. Al-wasilata ing wanita sing menyambung rambut, wal mustausilata lan wanita kang minta disambung rambut rambute. Ka oleh nggih. Qauluha utawi dawuhe Asma apa fatamarraqa. Lafal fatamarraqa wa ya lafal atamarraqa iku birra'i kelawan ra. Bukan za tamarraq, bukan tamazzaqa. Wa ma'nahu utai maknane tamarraq iku intasara padha brodoli wasaqotolan maknane apa iku mau gugur cep ceblok rontok iku. Wal wasilatu utai maknane wasilah iku allati wanita tasiru kang menyambung sapa wanita sya'roha ing rambute au sya'ro ghairiha utawa menyambung rambutnya orang lain disambung bisyakrin dengan rambut akhara yang lain. Nah niki wal mausulatu utai maknane mausulah iku allati wanita yusolu kang disambung apa sing disambung sya'ruha rambutnya orang yang di wanita yang rambutnya disambung iku mausulah. Wal mustausilah utai maknane mustausilah iku allati orang wanita tas'alu kang meminta sapa alita alati wanita bisa meminta man ing orang lain yaf'alu kang berbuat sapa man laha maring wanita tadi zalika ing mengkono-mengkono wasel yakni menyambung rambut orang yang minta rambutnya disambung itu namanya mustausilah wasilah mausulah mustausilah. Ada tiga istilah di sini, wasilah mausulah mustausilah wasilah wanita yang menyambung rambutnya atau rambutnya orang lain dengan rambut, kemudian mausulah wanita yang disambung, mustausilah wanita yang minta disambung baik untuk menyambung rambutnya dirinya sendiri atau menyambungkan orang lain. Mbak aku tolong mbak rambutku sampean sambung mbak, iku jenenge mustausilah. Mbak tolong mbak anakku mbak, lha niki rambute brodol iki sampean rambute sambung mbak dengan rambut, itu namanya mustausilah orang yang meminta baik pada dirinya atau orang lain. Wa an Aisyata Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha nahwahu meriwayatkan nahwahu kok nahwuhu nahwuhu atau nahwahu nahwuhu ya wa an Aisyah talan iku sangga Sayyidah Aisyah ngoten mawon radhiyallahu anha nahwuhu utawi semisal hadis di atas. Kalau dari di atas kan dari Asma, kalau yang dibawain adalah An'a Aisyata muttafaqun alaih. Wa an Humaid bin Abdurrahman saking Humaid bin Abdurrahman annahu sak temani Humaid bin Abdurrahman iku sami'a mendengar sapa Humaid bin Abdurrahman Muawiyah ta ing Muawiyah radhiyallahu anhu ama hajja ing dalam tahun haji sapa Muawiyah dia berpidato. Suara ini didengar alal mimbar ing atase mimbar.
Ketika Muawiyah haji, beliau pidato di atas mimbar. Watana walalan nyekel, apa nyekel itu? Ya carobian itu mana nih wong jauh mertanawul ku merkoleh. Merkoleh itu ya memegang, nyekel, mengambil. Watana walan memperoleh, memegang sopai ku Muawiyah kusotan ing gelungan, gelungan min sya'rin sangking rambut. Kanat kang ono apa kusoh tadi ono iku fiyadi harosi ing dalam tangane tukang apa tukang jaga satpam. Faqala mongkol matur dawuh sapa iku Muawiyah ya ahlal Madinah wali penduduk Madinah aina iku ono ndi ulama hukum ulama kalian mana ulama kalian itu mana kok ana wong gawe ana kok ana gelung ndok kene iki berarti ana wedok sing gelungan. Endi ulama iki? Kata Muawiyah. Sami tu krungu sapa ingsun annabi ing kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak dengar yan ha melarang sapa kanjeng Nabi an mithli hadza saking semisal ini yaitu apa gelungan nyambung rambut dengan rambut. Wa yaqulan dawuh sapa kanjeng Nabi innama halakat bani Israila hina takhudaha nisa'uhum. Innama halakat sesungguhnya hanyalah halakat binasa sapa bani Israil, bani Israil. Dia mereka baru saja binasa itu hina takhudha. Ketika mengambil haeng gelungan usah sapa nisa'uhum wanita-wanita mereka. Kaum bani Israil itu dibinasakan oleh Allah karena wanita-wanita selalu mengambil nganggo gelungan do nyambung rambut dengan rambut muttafaqun alaihi wes ketok ayu kok mboten maso mantenan ya ora usah gelungan mong ngono lho wis ketok ayu nek gelungan tambah elek bendol sirahe tapi ya mbo ya kadang-kadang wong ngono dianggap wapi. Wa ani bani Umar saka Ibnu Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sak temene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku la'ana telah melaknat sapa Rasulullah alwasilata ing wanita kang nyambung rambut dengan rambut lain wal mausulata lan wanita yang disambung rambute dengan rambut lain wal wasimata lan wanita kang gawe andeng-andeng termasuk mentato. Apa nah jadi tato itu daerah Sekwilda, wah seneng ya. Apa Sekwilda itu? Sekitar wilayah dada. Itu Sekwilda. Bukan sekretaris wilayah daerah, bukan. Sekitar wilayah dada, Sekwilda. Iku sewenengan sing tukang nato. Wal wasima wal mustausima lan wanita kang minta ditato digawe andengan andengan kadang-kadang wong wedok iku wis diberikan tubuh sing wapi macem wis halus ora jede kurangan karena andeng-andenge gawe andeng-andeng di atas bibir ada andeng-andengnya lho cek ketok piye carane padahal itu sudah bagus ini kok hukume ka oleh termasuk apa merubah ciptaannya Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wa ani bin Mas'udin saking Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu annahu sa'atan Ibnu Mas'ud iku qala dawuh sapa Ibnu Mas'ud la'ana muga-muga melaknat sapa Allah Gusti Allah alwasimati ing pira-pira wanita kang gawe andeng-andeng. Gusti Allah melaknat wanita sing gawe andeng-andeng wal mustausimat lan melaknat ing pira-pira wanita kang jaluk digawe andeng-andeng. Wes jadi Allah melaknat wanita sing gawe andeng-andeng.
wal mutanammisati, wal mutanammisati nan Gusti Allah melaknat ing pira-pira wanita kang ngerik alise, arek ape-ape alis ape-ape dikerik, diganti cat. Cete gak garing-garing kena udan blobor kabeh. Kayak mak lampir. Ini ki wal mutanam misot. Mutanam misot niku wanita sing mencukur rambut apa jenenge kemu alis, alise. Lha niku. Wal mutafallijat lan piro-piro wanita kang mangur untune mutafallijat maknane alwasru apa namanya mangur untuk wong wedok-wedok sing mangur untune niki ya dilaknat dening Gusti Allah. Kabeh itu dilakukan lil husni krana arep bagus ben apik menurut dia ca apik almuhayyirati kang padha merubah saka wanita-wanita tadi. Merubah khalqallahi ing gaweane Gusti Allah. Khalqallah bisa manane agamane Gusti Allah. Lho niku. Faqalat mongko matur sapa lahu mari Ibnu Mas'ud sapa imra'atun seorang wanita. Fidzalika ing dalem mengkono-mengkono laknate Gusti Allah. Ibnu Mas'ud mengatakan, wa ibnu seorang wanita berkata terhadap Ibnu Mas'ud, Ibnu Mas'ud, napa jenengan ya melu-melu melaknat? Napa jenengan nggih melak-melak melaknat dumateng wanita-wanita tadi? Faqala mongko dawuh sapa Ibnu Mas'ud, wa mali la al'anu man la'anahu Rasulullah wa mali wa ma'ute apa swiji-wiji iku li kedue ingsun la al'anu ora melaknat sapa ingsun man ing wong la'ana kang wis melaknat duwe ing man sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana mungkin kata apa namanya itu Ibnu Mas'ud saya tidak melaknat kepada orang yang dilaknat oleh Rasulullah, pasti saya akan melaknat kepada siapapun yang dilaknat oleh Rasulullah. Wawa utai pelaknatan itu, wawa utai pelaknatan itu iku fi kitabillah, tetap yang dalam kitab Allah. Dan kita apa namanya itu pelaknatan itu ada pada apa namanya kitab Gusti Allah. Qala dawus sapa Allah Gusti Allah taala, wa ma atakumur rasulu fakhudhuh, wa ma utai barang atakang teko kum ing sira kabeh sapa rasulu rasul sesuatu yang ada dibawa oleh rasul yo fakhudhu mongko padha mengambil sira kabeh ing ma wa ma utawa malan barang wa ma utai barang naha kang mencegah sapa rasul kum ing sira kabeh mencegah anu dari ma yo fantahu mongko padha nglerenono sira kabeh sesuatu sing dicegah oleh rasul ya segera kamu hindari, segera kamu jauhi. Padha lerenono saking melakukan hal-hal yang dilarang oleh Rasulullah. Nek kanjeng Nabi melaknat ya sampean boleh melaknat. Termasuk kanjeng Nabi melaknat tadi wanita yang jaluk orang yang apa iku menggawe apa membuat apa jenenge andengan, andeng-andeng wanita yang minta digaweno andeng-andeng wanita sing ngerik alis, wanita sing apa jenenge iku mau mangur untune. Lah sebenarnya ini juga tidak khusus pada wanita. Ya kanggo lanang barang, tapi nek lanang kan gak ono sing mengerik apa jenenge iku mau alis sing ono wanita. Lah nek sing mangur untu kemudian gawe andeng-andeng bakal sing akeh wong lanang termasuk sing gawe tato, ya wanita ya wakeh tatoan ini. Ini ku hukumnya haram aja dilakoni. Elek-elek, wayu-wayu, ngewanteng-ganteng, dadak raine ditato. Medhi ini. Lewis kadung ya apa? Yundang tobato. Lewis kadung yundang tobat, tobato. Kayak wingin ane, kalau dikirimi video. Apa sih? Ya video lah.
ono arek lanang raine ku tatoan tok wis. Tapi pinter ngaji wis. Pinter ngaji. Sing dadi pertanyaan dalam hatiku iki tatone iku sak durunge ndekne nyantri apa sak bare nyantri? Lho niku, niku menjadi bahan pertanyaan. Nek sak durunge nyantri berarti ndekne durung apa jenenge iku mau durung-durung ngerti. Tapi nek oleh nato iku sak bare dia nyantri wis mondok berang-berang tahun mari ngono salah pergaulan. Salah pergaulan. Mari ngono dene melok-melok karo kancane mentato awake. Maka yo dosane gedhe. Nek gandang tobat tambah gedhe dosan. Karena dia sudah tahu nek ngene iku hukume gak oleh kok panggah dipaksakan dirinya mentato awake. Nah niku tambah dosa. Lah sedosa segede apapun dosa pokoknya jangan ditobati dan dilereni ini bakal disepuro dene Gusti Allah. Nah niki. Al mutafallijah utai maknane al mutafallijah. Hiya hiya lafal umutafallijah. Iku allati wanita. Taberudu kang mangur sapa wanita. Min asnaniha sangking piro-piro untune wanita. Untuk apa dipanggil ya taba'ada? Supaya dadi arang-arang. Apa ba'dua sebagian untuan ba'din dari sebagian yang lain. Kolilan kelawan sidik sedikit. Apa aja renggang. Watu hasinulan bagusi sopalatiha ing asnan. Wawa utai mutafallij. Wawa utawi tab. Apa? Tabrut tadi tabrut min asnan iku alwasru jenenge waser yaitu ma mangur atau pangur. Pangur untu apa nek saiki sampean paham pangur untu apa ora ya. Tapi jarene yo luwinu itu wong mangan untu dikerek. Untu dikerek. Untu dikerok. Wan namisah utawi namisah kalau tadi mutanam misah iku allati wanita takhudhu kang mencukur, mengambil itu maksudnya mencukur. Min sya'ri hajibi ghairiha saking apa iku rambut alise orang lain. Lho niku. Termasuk apa namanya nek mutanamisah wanita yang mencukur dirinya sendiri, alise dhewe. Lho niku. Wa tawaturqi kulan nipisno sapa wanita tadi ha ing alise. Hu eng alis liasiro supaya dadi sopo opo alis atau rambut alise tadi iku hasanan bagus menurut dia cek dadi api nyelirit wal mutanam misoh utai mutanam misoh iku alati wanita tak muru memerintah sopo alati man ing wong yaf'alu kang ngelakoni sopo man biha kelawan apa namanya yo hal tadi hal yang termasuk mencukur alis alis lo niku berarti mutanam iso orang yang memerintahkan wanita eh kalau dicukur alismu cukur kok kayak dengandeng gawe tato dan lain sebagainya itu hukumnya kabeh oleh laknat saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah kalau Kanjeng Nabi sudah melaknat ya sampean ra usah wani-wani wong dilaknat Kanjeng Nabi itu hal yang sangat apa jenenge membahayakan wong sing melaknat itu sayyidul anbiya. Waspadalah. Babun nahyi utaiku bab larangan. Larangan tentang apa? Anat fi saibi saking babutiwan uban minal lihyati saking jenggot. Jenggote ana wane rasa dicabuti. Yene kepengen karo ya di apa jenenge? Disem, disemir. Warok silan apa iku rambut sirah wawiri himalan lialiani tapi tidak sampai haram hanya bisa menjadi makruh wa annat fil amrat lan larangan uliye mencabut amrat amrat itu laki-laki sing kawanteng sing durung tumbuh bulu kumpungnya lho niku dadi urung duwe susuh susuh manuk urung cukul. Sampeyan wis cukul apa urung? Oh, ya blegadus. blegadus. Hati gak oleh mencabuti bulu bagi seorang amrot
sya'ra lihyatihi ing apa iku rambute apa jenggot apa iku janggut rambut janggute berarti apa jenggot inda awali tulu'ihi ing dalam kawitane apa iku mau metune lihya apa jenenge metune rambut dadi awal kali rambut metu jenggot itu aja dicabuti ben ketel kula kepengin kandel ora iso-iso sampean sing wis kandel ya dirawat sing apik dadi njabut wan baik wan yang ada di rambut kepala atau yang lainnya di sini itu hukumnya makruh. Wa an Amr bin Shu'aib saking Amr bin Shu'aib radhiyallahu an abihi saking bapai Amr bin Shu'aib an jaddihi saking bayi Amr bin Shu'aib radhiyallahu anhu mereka ani nabi saking kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala dawuh sapa kanjeng Nabi la tantifu syaiba la tantifu aja padha mbabuti sira kabeh asyaiba ing uwan uban fa inna mongko sak temene uban iku nurul muslimi jadi cahaya bagi wong muslim kapan yaumal kiamat besok ing dalam dina kiamat semakin akeh uwane semakin padang lampune lho dadi ora usah dicabuti lan nek gatel ya terserah. Haditsun hasanun rawahu Abu Dawud wa Tirmidzi wa Nasa'i bi hasanida dengan beberapa sanad hasanatin yang bagus. Qala dawu sapa Tirmidzi Imam Tirmidzi hadza huwa haditsun hasanun huwa ta hadits di atas iku haditsun hadits hasanun yang bagus. Wa an Aisyah ta Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha qalat dawu sapa Sayyidah Aisyah man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun. Man utai sapa wong iku amila beramal sapa man amalan kelawan suatu amal laisa kang ora ana iku ali ing ngatasé amal apa amruna perintah ingsun amal perbuatan sing ga ana perintah saka Gusti Allah fahuwa mongko te amal ga ana perintah saka Kanjeng Nabi berarti ya ga ana perintah saka Gusti Allah fahuwa mongko te amal iku raddun ditolak amal perbuatan yang tidak ada perintah dari Kanjeng Nabi baik perintah secara umum atau perintah secara khusus secara umum saja tidak ada apalagi secara khusus maka melakukan hal itu hukumnya tidak boleh ditolak oleh Allah SWT termasuk iki mau mbabuti rambut niku apa jenenge uban maksudnya mbabuti uban dan sebagainya itu tidak ada perintah ya maka ora usah dilakon fawa rawahu muslim riwayatan hadis sahih muslim imam muslim babu karahiyat istinja bil yamin wa masil farji bil yamin indal istinja min ghairi udhrin wallahu alim.